Monggo, nggih. Talame kendangin sendiri. Ayo, Dok. Nggih, kangge Bapak Sahrul ing kawasan Sumberwungu, utawi Brungu, sing dalu tak rungokno teko masalah Brungu. Karo Masa. Pak Rina. Olaman dulu Pak Rina Banjar Gondang. Yang lagi bisa di luar YouTube. Asik. Kangge Pak Alim Gampeng matur banun ke Pak Alim. Matur banun. Pak Anjar, Bu Anjar. Ayo ganjel, Dik. Ora adil ganjele kok saiki, Dik. Ganjele empuk. Main ganjel balung ngono kok. Yo loro kabeh to, Dik. Salah to, Mas. Lah piye, Dik? Kira piye to karepe? Dong ora jane. Asik. Dong ora jane. Mbok gak dong tenan iki. Goyang dong, joget dong, goyang dong, budal. Berangkat, Gampeng, Talun Rejo. Najan bocah gunung kaduga akimpung jiwa raga kukok kurung kahormatan mamrung rukun marang ingsun urip ana gedang gedhe kawita tupoke omasa pilih jaluk
Bye.